كل القلوب إلى الحبيب تميل. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. المدد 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 يا رسول الله، المدد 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 يا حبيب الله، المدد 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 يا رسول الله، المدد المدد يا حبيب الله. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. المدد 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 يا رسول الله، المدد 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 يا حبيب الله. واكرم الأرواح منا بلقاك
بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل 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 بالنصر وبالفرج. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Al-hadis amma ba'd. Khadradal muhtaramin jami'al kurrama wa jami'al fudala. Wabil khusus beliau panjenenganipun Rama Kiai Haji Maskin Abdul Aziz telah ibu Nyai Al-Hajah selaku pengasuh pondok pesantren Sholawat Dusun Klubuk Desa Kedungrejo Pilang Kenceng Kabupaten Madiun ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi. Beliau panjenenganipun ing Ulfatur Radiyah yang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi. Beliau panjenenganipun ning Siti Hasanah nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi. Wabil khusus sahibul hajah beliau panjenenganipun Bapak Parlan adalah Ibu Syarinten ingkang wonten saat punika kagungan hajat inggih menika ngawontenaken walimatun nikah utawa walimatul aras atas pernikahan putrinipun ingkang bareng asma Mbak Bella Nur Hidayanti pikantuk piantun jaler ingkang saking tlatah Sumber Galeh inggih menika Mas Edi Suprayitno putra Bapak Tarmin adalah Ibu Pariem. Kita sedaya dongaaken mugi hajat lan niatipun Bapak Parlan adalah Ibu angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dan kedua mempelai pengantin mugi-mugi saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan sedaya sesepuh bini sepuh khususipun wonten dukuh Ndawi Desa Mbobol Kecamatan Sekar ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Lan sedaya para hadirin nawal hadirah tamu undangan Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Dan sedaya para hadirin nawal hadirah ingkang boten saged kita sedaya sebat setunggal napa setunggal asmanipun nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Boten kesupen grup seni hadirah Madinatul Zahra ingkang saking pondok pesantren Salafiyah Sholawat Dusun Klubuk Desa Kedungrejo Kecamatan Pilang Kenceng Kabupaten Madiun ingkang kawula bangga-banggaaken. Boten kesupen malih paguyuban Sinoman Rukun Makmur RT 32 RW 11 Desa Mbobol ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Lan juru sound system, juru syuting, juru rias manten sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Semoga saderengipun wonten kesempatan siang ingkang mubarak punika muji syukur kula jenengan sedaya konjuk wonten ngasadelem Allah taala dene pun napa wonten kesempatan wekdal punika kita sudah saged anggrawi undanganipun sahibul hajah dalam keadaan sehat wal afiah kanthi boten wonten aral setunggal napa-napa. Amin ya rabbal alamin fi qaulina alhamdulillahirabbil alamin.
Salajengipun shalawat dan salam kita sedaya tujuaken dumateng junjungan kita habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya mawantu-wantu syafaatipun min yaumi hadza illa yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin bi qaulina Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para hadirin, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati, kawula teng mriki minangkani sanggeng keluarga besar grup seni hadroh Madinatul Zahra ingkang saking pondok pesantren Salafiyah Sholawat sepindah ngaturaken matur suwun sanget dhateng keluarga besaripun Bapak Parlan adalah Ibu ingkang sampun kersa ngundang kawula sak kanca saperlu nglantunaken syair-syair sholawat Nabi. Ya mugi-mugi waosan-waosan syair sholawat Nabi niki mangkin saged mbeta barokah manfaat kalau kita sudah hadiahkan dumateng kedua mempelai pengantin. Mugi-mugi saged dados jodoh donya jodoh akhirat, saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah fidini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi enggal kagungan momongan ingkang sholih tur sholihah. Amin Allahumma amin. Semoga sareng-sareng sinambi jenengan sedaya nggih kendel saantawe senenggo panggihipun pinanganten kekalih kita sedaya midhangetaken syair-syair sholawat ingkang badhe dipun lantunaken grup seni hadroh Madinatul Zahra liridha ilahi ta'ala wa bi syafaati rasulillah wa bi karomati auliya Allah sayyidillahil Fatihah.